Alah mulang. Orang gugu omongamu. Apa anggap mungkin nek kowe mulang aku yo kowe pinter ngono. Pinter dapuamu raming togok. Apa kan kaya ngene kan dadi penangsang ya ora wani. Sampe ya ming togok kuwi dapuane. Menawi daratur kula mbok iki mboten sah dibacutake. Panjenengan kepengin dawuh kawendang Suka lan Pradapa niku dudu hak panjenengan ora usah ngomong. Perang guling mungsuh bawat nyobentar dinulu risang suronggong koro mangsa ing ronanggono Kuntala bau onong barat yen kadidik uda wedanamu ora sepiro yen kena tak pringgake becik tenimbang ngedekake sayembara perang durung karan kuwi tumpang jayane mungsuh karo aku alung endang Pradapa apa endang Suka pasrahno karo aku kowe mengko tak paring kamukten tak lemahke putih tegese tak dadekke abdi kinasih tak paringi bumi merdika sing jembar ukurane ora pajek sak lawas-lawas. Aku ra seneng nampa panggonggonging suaramu dumat marang aku. Sing pokok gandeng Gustiku ora manut mong maku ora manut. Kowe wawene sengaja bakal ngrudo paripeksa marang Bapa Penemban. Ana ing kono kang bakal tak bilani. Kowe kelakon gepok kuncane Bapa Penemban yen bisa ngalahke kesabat Kuntala Bau. Oh, ngono karepmu. Kanggo sukma kadang dewa arep bisa aling-aling mega malang kecekel kelakon kletak mungsuh ngawara. Ayo. Arpa muni ming cilik sekabate pendhita gentur tapane gedhe prihatine ayo nganteng buta semono gedhene ambruk temenane mati aku mati wae ya enten tak kok ngono kok ora mati apa ngadik daya. Bojreng bles lanang cicik. Ya. Bagi ora ana gunane kok dadi batur kugok. Lah wong genang ngerti yen sing didereke semaput kok malah do nyenuk. Lah digawe napa? Sapira bara musadani apa kepiye? Lampun iki wong
Kula niki gagas ngaten arepa cilik purite pendhita sing gentur tapane tur kabeh niku gumantung dumateng lampah solah lan tingkahipun wis putra pendhita gentur tapane solah tingkahe bener. Lah teng mriku niku ajeng sampean buta sak gunung anak ning sampean kleru. Kleru itu minta sampean senajan medeni bisa kelakon ketingkes lan kena dayane wong sing bener. Halah mulang. Orang gugu omongamu. Apa anggap mungkin nek kowe mulang aku yo kowe pinter ngono. Pinter dapuamu raming togok. Apa kan kaya ngene kan dadi penangsang ya ora wani. Sampe ya minta kok kuwi dapuane. Menawi daratur kula mbok iki mboten sah dibacutake. Panjenengan kepengin dawuh kawendang Suka lan Pradapa niku dudu hak panjenengan ora usah ngomong. Mundur kono. Aja maju ijen wong sak prangalas maju baru kelakon tak rusak pertapanmu.